Kawit wingi golek kontrakan ku ora nemu-nemu ya. Oh iya, nelpon Joski apa ya? Halo. Ya, halo, Nang D. Nang hatimu. Aku menggonmu, Siki. Iya, ajak kelalun gue setah gorengan. Gorengan pesen tok pula. Baru kerbayari. Ya, wis, nyong Siki otw. Atus lah. Lekar film pasti enak ibu sa. Assalamualaikum, kenal lu bu? Yoski apa, napa? Lagi aku Yoski. Ujarku Pak Yanto Miki uang gue sarung sih. Iya, udang bayi sih. Jeruannya berpadan teles. Lu anak yang gue sarung. Ya pesananmu. Gue karo sambit. Jangkrik. Malah nawani sing go goreng be aku kok. Yo ben priatin lah. Oh iya, Yos. Nyong gelem golek kontrakan iki. Siapa? Aku. Sing takon. Wedus. Temenan piye? Hah? Mending tuku lemah bae. Kenang TPU jeruk purut murah-murah. TPU gue kapling apa kepriwen? Ya kayak komplek, murah-murah maning. Komplek? TPU siapa jane? TPU tempat pemakaman umum, kuburan. Oh alah ini. Ya kita ya. Oh alah, ketmon beti bayin teh. Priwe rasane? Teh dene rasane kaya banyu putih. Ditelek ya warnane. Coklat, Mbok. Hah? Oalah. Ki si gelas sing coklat, ora dikumbah ya? Dikumbah, tapi ora nggo sabun. Wedus. Duh. Mulus sepeteng ku yakin. Walah, malah ngentut kok. Duh, ora tahan, aku tengi sing-sit ya. Sana lah. Ki genai anak kontrakan ora? Ya, anak air 200. 200. Kamar mandi nang jero apa? Iya, 200. Kamar mandi nang jero. Dene murah, temen. 200 kamar mandi nang jero. Iya, 200. Kamar mandi nang jero. Tapi turunan nang jawa, Pak. Oh, lah. Ben. Duh, mulus ya. Ini sing-sit ya. Wis ngana. Aduh, gerakan tuku nang ndi bocah? Gena tuku nang pasar kok. Ih, ngapa nang kene? Delak kok ini sing. Oh, ala ying ying. Hah?
Serius, mantel lo, kamar. Kamar, kamar, kamar. Mari kita. Atau apa tak kau apa tak kau. Kau nak